Kabeh fotone Habib copot. Ini jatuh tuh. Kabeh. Saling ben jinten. Iku sik simpen sik. Niki mboten. Mboten sing Habib sae bareng ya. Iku Habib. Kabeh. Ndur. Habib. Kowe kabeh Habib ya iku. Al-Hada bareng. Iki eh mboten. Oh mboten niku kiai Sidik iki lho. Iki lho, iki lho. Ha. Mana ben arek. Apa apa? Jipot. Ha, iku jipot. Karo pol pojok ae. Ha, pol pojok ae. Iyo, pojok sana. Ah, aku wis copot iku. Ujung-ujung. Kabeh ya, kok dilapi. Susu susu. Uga Habibin tok kiai ojo. Dilapi. Uga usah, usah. Habibin tok. Ora paham. Pandu nek terus NKRI Pancasila kalau enggak mau Pancasila keluar dari pondok unik. Ya. Heeh. Niku jalur sisi kayak pojok. Nggih. Nah, pojok. Sopo di kampung? Enggak, pojok-pojok pol. Ha, iku. Ah.